Kitab Yusa bab 18 ayat ingkang setunggal ngantos 18. Wong Israel saumat kabeh banjur padha nglumpuk ana ing Silo sarta ngadegake taruh pasewakan ana ing kono amarga negara iku wis katelukake. Ing nalika semono ing antarane Bani Israel isih ana 70 kang durung oleh panduman tanah pusaka. Senopati Yusa banjur ngandika marang Bani Israel, "Pira lawase anggonmu padha ngenak-enak lan ora tumandang ngejeki negara peparingi Sang Yehuwah Gusti Allah luhurmu? Padha ngajakno wong telu saka saben taler iku bakal padha ndak dawuhi siaga arep ndak utus nrajai negara iku sarta nyateti kaanane miturut pandumani banjur bali mrene. Sawise iku tanahe kapirango dadi 7 panduman. Taler Yehuda tetepo ana ing tlatahe kang kidul lan Bani Yusuf iya tetepo ana ing tlatahe kang lor. Kowe padha nyatetana kaanane negara iku dadi 7 panduman. Cathetane iku banjur gawanen mrene. Muli aku bakal nguncalake undi kanggo kowe ana ing kene, ana ing ngarsane Sang Yehuwah Gusti Allah kita. Sebab wong Lewi padha ora oleh panduman ana ing tengahmu, amarga kalungguhane dadi imami Sang Yehuwah kang dadi pusakane sarta mungguh Gad lan Ruben. Apa dene sak parone taler Manasye iku wis padha nampani tanah pusaka ana ing sabrangi pengawan Yarden ing sisih wetan kang diparingake dening Musa abdini Sang Yehuwah. Wong mau tumuli padha tata-tata lan banjur mangkat. Lungane mau kambi nyateti kaanane negara iku kaya sak piwelinge senopati Yusa kang mangkene. Padha mangkat to. Negara iku dlajah ana lan cathet ana kaanane. Banjur padha baliyo mrene, "Nuli aku bakal nguncalake undi kanggo kowe ana ing ngarsane Sang Yehuwah ana ing Silo kene." Wong-wong mau nuli padha mangkat drajai negara iku lan nyateti kaanane dadi 7 panduman. Kutha siji lan sijine kamot ing daftar. Banjur padha bali menyang ing ngarsane senopati Yusa ana ing pakemahan ing Silo. Senopati Yusa banjur nguncalake undi kanggo wong-wong mau ana ing Silo, ana ing ngarsane Pangeran Yehuwah sarta tanahe diedum-edum Sang Yusa kanggo Israel ana ing kono miturut pandumane dewi-dewi. Talawi Benyamin iku ketiban undi miturut gotrai. Dene tlatahe panduman kang diundhekake iku pernah ana ing antarane Bani Yehuda lan Bani Yusuf. Watese ing sisih lor wiwit ing bengawan Yarden nuli munggah ing ereng-ereng gunung saklore Jericho. Munggah mengulon menyang ing pagunungan lan ngener menyang ing ora-ora Samon Bet Awen. Saka ing kono watese terus menyang ing Lus, mangidul ngener ing ereng-erenging gunung ing sak cedhake Lus yaiku ing Betel. Nuli watese medun menyang ing Atarot Adar ing pagunungan kang ana ing sak kidule Bet Horon ing Lebak. Watese mau banjur mlengkung nuli menggok saka ing pagunungan ing sisih kanane Bet Horon. Ing sisih kidul banjur menggok ngidul ngulon anjuk ing Kiryat Baal yaiku ing Kiryat Yearim
kutha Darbe'e Bani Yehuda, iku kang sisih kulon. Dene sisih kang kidul iku wiwit ing pungkasane Kiryat Yearim, banjur mengulon lan ngener ing sendang Me Neptoah. Watesi iku tumuli medun tutuk ing pungkasane pagunungan kang ono ing ngarepe Lebak Ben Hinom. Ing sak lore Lebak Wong Refaim, banjur mudun menyang Lebak Hinom, ing sak urute ereng-erenging Gunung Yebus, mangidul banjur mudun maneh menyang ing sendang En Rogel. Tumuli nekuk Mangalor, ngener ing En Semes, banjur menyang ing Gelilot, ing sisih kanani unggah-unggahan ing Adumim, nuli medun menyang ing Watu Bohan Bin Ruben. Banjur menyang ing ereng-erenging gunung ing sisih kanane Bet Araba Mengalur, banjur medun menyang ing Araba Yordan. Watese nuli terus metu ing ereng-erenging gunung ing sak cedai Bet Hogla Mengalur, sarto anjok ing teluke Segoro Asin kang sisih lor ing sungapane Bengawan Yardin ing sisih kidul, iku watesi kang kidul. Dene Bengawan Yarden iku kang dadi watesi ing sisih wetan, yaiku kang dadi tanah pusakane Bani Benyamin miturut gotrae kelawan wates-watesi mubeng. Mungguh kutha-kuthane taler Bani Benyamin miturut gotrae yaiku Yeriko, Bet Hogla, Emek Kesis, Bet Araba, Semaraim, Betel, Ha'awim, Para, Ofra, Kefar Ha'amonai, Ofni, lan Geba. Kutha rolas karo desa desane. Gibeon, Rama, Beerot, Mispa, Kefira, Mosa, Rekem, Yirpil, Tahrala, Zila, Elef, lan Yebus, yaiku Yerusalem, Gibeat, lan Kiryat, kutha 14 karo desa desane. Iku mau tanah pusakane Bani Benyamin miturut gotrah-gotrahe.